Assalamualaikum. Ayo sinau busana Jawa nggih. Busana Jawa diwiwiti saka asiling inovasi Sunan Kalijaga, yaiku busana takwa. Busana takwa asring disebut sorjan. Sorjan ana maneka warna. Ana sorjan sembagi, sorjan lurik papat, lan sorjan lurik biasa. Sorjan sembagi biasane diagem Sri Sultan Hamengkubuwana lan Kanjeng Gusti Pakualam. Menawi sorjan lurik telu papat kaya ana ing gambar kang warnane biru, biasane diagem abdi dalem ing kraton Ngayogyakarta. Sapa sing nate tindak wonten ing kraton mesti wis tau ketemu abdi dalem kang nggunakake busana. Sing keri dhewe ya iku sorjan lurik ingkang limrahipun diagem kawula utawi rakyat Ngayogyakarta. Sorjan iki asring digunakake nalika dinten Kemis Pahing. Selain sorjan uga ana jarik kang dienggo misoran. Jarik motif Ngayogyakarta ana maneka warni, yaiku situase, wahyu tumungun, situluhur, truntung, sepur jagat, parang kurdung, lan isih akeh. Menawa busana putri iku ana kebaya kudu baru. Kebaya kudu baru menika dipun ginakaken wonten ing maneka acara. Biasane ing dinten Kemis Pahing, para siswa, para pawong, panglurating praja nggunakake busana menika. Kebaya kuwi ora mung lurik, ananging ana kebaya kudu baru sing polos lan uga kebaya kudu baru sing nganggo bahan bongkar. Busana Jawa kuwi isih akeh tambahane, ora mung sorjan, jarik lan kebaya. Menawa kakung gunakake blangkon, staken, timang, keris lan selop. Menawi putri cukup tambahane nganggo staken, selop lan gelumbang. Iki ana tugas. Coba sebutno apa wae busana lan tambahan kang kudu diagem déning Sri Sultan Hamengkubuwana II. Lan sebutno apa wae busana kang kudu diagem déning rakyat biasa kakung. Lan sebutno busana Jawa kangge tiyang putri. Matur nuwun. Mugi-mugi para siswa saged mudheng bab busana Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.